Fi masailu nggih. Fi iku tetep ing dalem iki bab masailu utawi pira-pira kesimpulan. Al-ula kang pertama tafsir ayat Al-Imran. Tafsir ayat Al-Imran. Yakni tafsir tentang takut hanya kepada Allah, tidak boleh takut kepada musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kisah sahabat setelah perang Uhud yakni surat Al-Imran. Atsaniyatu kang nomor loro iku tafsir ayat Baroah. Tafsir ayat Baroah nggih. Yakni surat At-Taubah niku nggih. Yakni bahwasanya termasuk sifatnya orang yang termasuk orang-orang yang memakmurkan masjid itu adalah orang yang beriman kepada Allah dan pada hari akhir, dan dia hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak takut kepada siapapun. Jadi termasuk sifatnya orang yang beriman itu tidak takut kepada siapapun, dia hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan orang-orang musyrikin itu tidak berhak, tidak layak memakmurkan masjid. Orang-orang sing wis ndonga ning gone mbadanyang, mbek ndonga ning gone Allah iku ning masjid lah iku sebenarnya secara hakikat ora dianggap makmurno masjid meskipun dia masjid terus. Masjid terus, ngadakno acara-acara ning masjid. Wis pokoke salat 5 waktu ning masjid, tapi nek dhek isih ndonga ning gone mbadanyang ning gone liyane Allah nggih, iku hakikate lho nggih, hakikate iku dia tidak termasuk memakmurkan masjid, mengko dia musyrik kan. Ya gak wong sing ndonga ning mbadanyang, wong sing pamer. Nek masjid pamer tok ketok sregep ning masjid terus ya gak diarani makmurno masjid wong dhek ning masjid pamer, kan ngono. Termasuk riya, termasuk apa iku ning kono apa iku menduakan Allah Subhanahu wa taala. Mulane niat iku ning hatiku bener-bener harus diperhatikan. Iku tafsir ayat Baroah. Asali satu tekan nomor 3 tafsir ayatil Ankabut. Tafsir ayat Ankabut lagi iki mau nggih, bahwasanya orang-orang yang lemah iman nggih, yang nantinya pada akhirnya ketika dia dengan lemahnya iman tadi mengikuti ya karena dia takut nggih, takut dari gangguan masyarakat dan akhirnya dia mengikuti amalan masyarakat dan durhaka kepada Allah, pada akhirnya dia akan menjadi orang munafik. Jadi dia takut dimusuhi masyarakat dengan mengorbankan dia mengikuti kegiatan masyarakat yang bertentangan dengan syariat Allah Subhanahu wa taala, dia akan menjadi munafik, ngono maksudnya. Itu surat Al-Ankabut. Arabiatu yang keempat annal yakina yatufu yakwa. Saat temene yakin iku yatufu bisa melemah wa yakwa lan bisa menguat. Jadi keyakinan itu bisa melemah, bisa menguat, guys. Dan ini gak dipupuk ya melemah. Keyakinan tauhid ini gak dipupuk, sampean gak tahu awuran wong sing padha bertauhid misalnya dan lain sebagainya, sampean gak tahu ndres, gak tahu ndelok kajian, gak tahu melok kajian, gak tahu ndelok kajian, gak tahu ndres, gak tahu ibadah bareng tatungan misalnya, gak khusyuk, gak menambah amalan ibadah sing kuat, iku moro-moro melemah. Lemah iman, lemah keyakinan. Nek pengen kuat ya dipupuk, tiap hari dipupuk. Di jadwal deres misalnya murojaah Al-Qur'an, khusus murojaah ayat Al-Qur'ane misalnya seperempat menit, terus khusus baca terjemahan Al-Qur'an misalnya ya seperempat menit. Di rutinan ngono moro-moro sampean berilmu dan tambah amal. Nek gak rutinan ora arah tambah. Yakin ra tambah, sampean ngrungokno ngaji ngene iki tok, ngrungokno YouTube tok, gak gawe rutinan dhewe maca ning omah, gak ngarah tambah. Mukur pawasane luas, tapi seolah-olah tidak ada ilmunya. Iku wis pasti. Sampeyan kudu duwe rutinan ning omah, nggih. Duwe rutinan deres, iku kudu duwe rutinan. Gawe jadwal dhewe. Meskipun sedilo ben iso istiqomah kae. Istiqomah itu meskipun sedilo, tapi tiap hari ada jadwal iso istiqomah, iku lah luwih berkah. Aku yang duwe jadwal ngono ku, mulane aku kadang gak kena diganggu. Wektuku wis entek, tanggo mergawe, tanggo keluarga, tanggo ndres. Kan entek jadwal waktu wisan kan ngono. Di Indonesia mbek tanggo ruqyah bareng malah lempok gak iso ndres aku. Aku praktek ruqyah gak iso ndres aku. Lah moro-moro HP muni, "Mbah, iki ngene. Ah, moro bentuk kaya ngono. Akhirnya apa iku waktu ndres ilang, waktu kerja hilang. Memang itu tidak bisa dijadikan profesi kok.
Cara dijadikan profesi kan akhirnya menerima amplop. Cara menerima amplop mau nek aku lho ya, nek aku pribadi ngrukyah wong nerima amplop. Iku aku isin. Isinku apa? Mandi di sembadani Allah iki wis bersyukur kita. Lho. Kok diduitno ngono lho nek cara aku lho ya, nek liyane mbok. Nek liyane mbok. Ya dikabulno karo Allah dongane kita dikabulno. Iku wis alhamdulillah wis ra kaprah ya. Muga apa iku ora iso mari nek gak dikabulno Allah masalahe kok. Kan ngono. Lah gara-gara aku isin nampa duit, iku akhire yo akhire nang aku terus kelangan penggawean kan yo akhire butanku tak tongan to Kang Nindom. Ya lek praile. Ya lek praile. Penggawean tak tongan terus ya tak tongan. Ilmu gak bertambah. Duitnya ono gak apa-apa cara diterima. Ya sebenarnya gak apa-apa. Cuma secara akhlak itu aku gak ikhlas hatiku. Jadi aku kan berdoa dikabulno Allah. Seolah-olah kan tak anggap penggawean tak duwekno. Iku lho atiku lho sing gak iso nampa ngono. Wong dikabulno Allah wis bersyukur kok. Awak dhewe ndonga dikabulno ya senenge ra kaprah kok. Yo gak apa-apa asline. Kaya ngaji misalnya kayak duit itu yo halal-halal wae asline. Sing penting ora narik kudu bayar sakmene. Kecuali nek sistem pendidikan kaya sekolah, ngono memang harus ada ngono nek gak yo manajemennya kocar-kacir sekolah niku. Sak tekenan 3 miliar. 2 juta sih. Sak tekenan 3 miliar. Nah, statusnya Yusuf Peden niku. Ya. Jadi anal yakin ya tuh wa yakwa nggih. Mulane sampean kudu ndek rutinan. Masalah belajar pun ndek rutinan nggih. Asline nggih nek pengen ringkes, pengen cepet duwe ilmu asline pelajaran pertama ku tetep bahasa Arab. Asline. Nahwu sorof. Muga anggere wis iso kuwi, iku iso mlebu ilmu iku. Iso kantil. Muga ki ape ngapalno iku sampean misale lalilah, ku nek ndomire roh iso langsung iso bener ngono. Langsung iso bener mergo apa? Mergo ana ilmu nahwune iso ngepasno dhewe ketika lali engko lagi didelok ning gone teke. Lebih mudah untuk menghafalkan ben lebih mudah nek wis ilmu bahasa Arab wis masuk. Itu lebih mudah. Tapi ilmu bahasa Arab itu nek mukadimah muyasar memang berat sekali kok. Memang tidak semua orang itu bersikukuh nah intinya. Bahasa Arab mulai iso rondo-rondo sithik-sithik ana wis lumbung. Pokoke masalah domir, masalah ngono niku paham ya. Iku wis rondo luwung. Al-khamisatu tekan nomor 5 iku alamatu dhafihi nggih. Alamat lemah iman. Al-khamisatu tekan nomor 5 iku alamatu dhafihi nggih. Alamat lemah iman wa min dzalikalan iku setengah sangking apa iku mengkono-mengkono alamat lemah iman hadis salatu utawi telune iki perkara yaiku apa mang golek ridone menungso nggih alamat lemah iman atau alamat lemah keyakinan ya kena iku apa golek ridhone menungso dengan murka Allah nggih, memuji menungso atas rezeki yang diberikan Allah, membenci atau memarahi menungso nggih, marahin atas apa yang tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Sing disalahno wong liya. Padahal iku gak jatahe. Iku lemah iman. Awake dhewe oleh rezeki kanggo wong liya ya wis iku diyakini iku dari Allah Subhanahu wa taala. Kita bermain kepada orang dan kita meyakini Allah. Seandainya kita tidak mendapatkan dari orang itu ya wis gak usah dibenci karena memang Allah tidak mempunyai jatah lewat dari orang itu ngono. Nek iman sing kuat.
Asa di satu kang nomor 6 anak ikhlasul khaufi nggih. Sak temene nggih, memurnikan takut, memurnikan rasa takut lillahi marang Allah nggih. Iku minal faraidi termasuk kewajiban. Jadi memurnikan takut hanya kepada Allah itu termasuk kewajiban. Cara membuktikannya piye? Cara membuktikannya yaiku mau ketika kita menghadapi suatu masalah yang sekiranya kita kerjakan itu atas perintah Allah dan ternyata dengan apa itu perintah Allah tadi ketika kita kerjakan orang lain marah, ya wajar kita sebagai manusia takut dimarahi orang, tapi kita harus tetap mengerjakan karena kita lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala ngono. Hal yang wajar misalnya ono sifat rasa takut sedikit itu hal yang wajar, tapi harus dihilangkan dengan kita lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertawakal. Jadi dimurnekno hanya takut pada Allah saja. Asabiatu tekan itu dzikru eko bimantaro kahu nggih. Penyebutan hukuman orang yang meninggalkannya. Apa meninggalkan apa? Yakni meninggalkan dia mencari ridho manusia atas murka Allah. Iku dapat siksaan apa? Dia dimurkai dimurkai Allah dan juga dimurkai manusia pada akhirnya. Iku balasane. Ataminatu kang nomor 8 dzikru thawabi man fa'alahu nggih, penyebutan pahala orang yang mengerjakannya, yakni orang yang mencari ridho Allah meskipun dimurkai manusia. Pahalane apa? Pahalane dia diridhoi Allah dan juga pada akhirnya diridhoi manusia meskipun pada awalnya manusia murka. Gak usah khawatir pokoknya nggak pada awalnya secara umum manusia kita murka lah, kita gak usah takut. Pada akhirnya kita akan diterima oleh manusia masyarakat. No, pada suatu saat nanti pasti diterima kok. Kayak aku biasa lah insyaallah gak ono apa masyarakatnya. Biasa. Dalail ngono apa ngono paling ngono kae nek gak temen. Ngerti undang ya ora tau teko, ngono kuwi wae. Lah mari ape teko undangane meskipun syar'i acara walimah nikah iku mang lho acarane. Jerone di dalamnya terus piye monggo. Kayak repot juga nih. Ada setiap acara pasti saiki ono acarane khusus niku. Jadi terus piye lah yo. Ya pokoknya masih agak teko nek padha wonge biasa ora masalah. Menunjukkan bahwa itu bukan keyakinan kita. Suwe-suwe Allah taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu